Lah aku ngelak sih. Iya minggu ya rame ta. Lah ku ta wong putihan padha mampir rene. Wong putihan padha mampir rene trae. Tuh. Lah kok ini. Walah mampir padha. Lah kok. Wis gak mau ta? Ya wis rada mek setengah jam. Yo ya wis ket mau ta berarti. Tenan anyar ya. Heeh. Kayak wong Buddha. Mobilé langsung. Ki arep foto-foto ning kono, bayar. Ini kejak rene rong tak akur rene lagi. Anggep wis sak rene. Gong in. Aku ro pinjo. Ya. Kita me jumpa di bisu. Yo yepek ra kiri yo. Yo anek kowe. Nek enane masuke rono keluar ke kono kae. Candi Manggala. Ya Samulya iki ya. Candi Manggala daerah Yasomulia. Dalam? Lah ini kita berancang ini ngerani kita. Lagi. Langge. Bahiran kota Sumanggala. Kan ya enak lah ya. Untuk keluar buka gitu, terus ambil kanan. Makasih, Mas. Nggih, sama-sama. Tempat napa sih niki? Oh, nggih. Oh, mantan putihan. Nggih, mampir pisan ning anu Cembiritan. Satunya foto. Demon nih, punya di sini. Eko? Demon ini. Demon ini pinro. Jangan ini. Saya dah aku. Iya, iya. Iya, engko ning kono. Ning mulo kasan. Ayo ndelok Bu. Candi sing kene. Lah iki bos kerupuk kok kene. Gak putihan to? Niki wae mboten. Kuningan ya buat. Bos kerupuk.
bakul kerupuk. Mampir bos kerupuk. Apik ya. Gak. Video call Gak. ben ero Alah engko prarene dhewe. iki lho kolang-kalingnya wis tekan dhuwur iki lho. Endi? Iki ini kolang-kaling iki. Ki beh wangel paten-patenane iki. Penak. Kolang-kaling Penak piye to, Lek? kum. Lho. Kum ki wong ning sawah tukulan bakar kowe. Dibakar oyote ning sore sik tukul neh. Iya ya. Oyote jeneng apa jenenge kae lulangan. Yo, angel iki. niki nganu to sing bangun. Wong Buddha. Lah iya wong-wong Wong Buddha iki sing bangun. Gawe wihara. saiki ae iki ya. Wah, wih. Jaman biyen. Betul. Wis teran iki. Nyenakne Sing bangun wong ini tak itu. turu kira. Awe sik turu. Enggak usah enggak jadi lho. Ah. Lha dipoto wong-wong ning kono. Lho, piye to iki? Oh, gak oleh. Ya ning jabane ta? Ning ndi? Iki sandine. Candi Manggala. Ya namanya kan ada. Ini ada Njaluk foto wong-wong lah. Fotonan lho. Dang, ayo. Kono lho ngadeg. Ngadeg kabeh. grup nonton lobo sedeto. Nggih.
Ndak lek, sama tak foto lek. Tak foto.